suruh munyuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Revina pemirsa. Hari ini guys, wayahe masak lagi. Kenapa lo guys? Ini anu pemirsa. Ngadai apem wis digawe mak eh lah. Kok gemes aku ambek anu. Ambek apa jenenge iki? Lalang. Rupane gosong-gosong kaya aku. Apa meh? Tapi malah dhewe seneng sing ngene iki pemirsa. Jeblen plastik iki. Plastik sing cilik. Tutorial alah guys nek gawe tengah wengi dadi yo ora tutorial. Engko nek bar iki wis ayem wis gak masak-masakne. Bahkan aku wis bar. Mae yo wis bar. Dadi wis tenang. Tinggal menunggu hari puasa, trawai dino Minggu trawai dino Senin yo guys hari ini. Dino Senin malam Selasa. Selasa sudah puasa. Sampai nek puasa yo ngono ke kontene. Mangan, buka, sahur, belanja, ngabuburit yo ngono piye piye. Wong awan iki paling tuwu aktivitasnya ya pemirsa. Emang mak wis belanja, yo nang. Tak kira yang terlalu tabung tok, dadak karo belanja. Nek sing diindik wis tak pokokno pemirsa, badan ku mang yo yo petak pokokno dedak wis berangkat. Ya wis oke. Nanti dilanjutkan nek kompo mangkat. Ini sudah selesai, guys. Oh, wis hitung-hitung, Mbak. Dedek, duduk. Mah wong e tak gendong ya mah kok. Ini tak kasih satu sing lo sing bukaan. Nih. Mam. Ma. Oh, pengen mainan dia iki plastik. Iki jangan padha dik ya iki lho nyah. Ala ada iki tas. Iya, sih. Ini tak kasih. Kon Mek Dewi jajah, kon Mek Dewi. Ma. Duh. Duh, tiga dolan. Gua kata blok piye ambil lah nyah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Amin piye? Amin piye? Kira main aja, Dik. Amin. Duduk sini. Wis tak ngitung, Mbak. Dek tak kan tas. Yo, kayak ning tasmu. Iki mau dari Mbak Cah nek anu. Ya, bedulanan tempe nih. Kalau tas gede dengan maksud saya itu begitu. Enggak kuwi lah tas kuwi. Oh, tas iki. Dek sewenang nek dikon dolanan lho, ditembek-tembek. Oh, kol. Menah nek dikon ya ni. Nyap-nyap. Nyap-nyap ngene lho, Lit. 5000 kok portale loro lah iki cili-cili. Kayak sing ora gede iki 2000 apa? 2000 loro gak oleh portale. Ya Allah, ya. Nek mati tawa. Nek dikon jenenge ape digo jimat dikon iki wong angel. Mila. Samili. Wes nanti lepok guys. Ya anu pemirsa nek bengi tak jeladeni jam 10 tangi jam 2:30 terus tak gua wi alkan. No, jangan dimakan. Ini mentah lho, Dik, jangan dimakan loh. Iya iki. Oke, mak tak kurang plastik ya iki. Iki anu pemirsa tak jajal gawe tape sego. Iki nek mau sapa Mbak Yamin dik ini jadi dipeseni selawe. Gawe nang misalnya tak gawe nang misalnya tak terno mang. 32 Dek ini plastik aja mam. Dijol tuh kan lulu. Telu kok tak cek iki, telu. Lah iki ngisor pisan 4. Apa? Ong. Plastik apa di pangan, guys? Untuk digedhi 6, tape ne kok ana biru. Oke. Itu. Walu anu ya pemirsa kok nek keliru bener kok yang ini tak hitung nah jadi kurang 2 ya, Pre. Kok 2 aja, Dek. Aja ya, dadah, dadah. Dadah 3 kilo, kilo nya loh. Ini bolu. Bolu. Kilo dek di mana? Kilo nya dibuka boleh. Ini bolu. Ketok e. Mamang hitung nya hitung nya pemirsa mesti. Kalau dikasih. Tambah loro. Telu. Mo.
1. Mondek pengen dolanan kok. 3 4 5 6 7 8 kok enak ketoke. 9 10 11. Wis delok inget ya, sing dolanan kok. Ya ben. 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 apa ya pemirsa, yuk doan 23 24 25 pas ya udah gak iya apa tak kei pandan tapi nol kok alah golek pandan alah kesuwen. Yang 1 2 3 4 5 6 7 berarti 15 sampai tak kei nambah ayah mimi 32 meh 100 yo gawe 2 kilo. Mas guys. Amin, pin amin. Amin. Masak rasane kae tak. Amin. Ajane mah. Wis mangan ya. Baik. Amin. Ngenceng-ngenceng deh. Oh, ini kosong nih. Api jadi biji? Api jadi biji? Yes? Kering loh. Ini kering loh. Nah ini gak kering, kurang-kurang tipis. Iya, nek lah kering kotak-kotak ya, nek. Gak biji ini? Pemoh dewi. Ya kan biasanya biasa dua-dua cici. Lah ya jauh-jauh iki masak mbok kon ngetok dadi loro. Lak tipis. Nah. Ma ya wes, tipis sok. Pindah tiket panganan emoh dek, Mang. Demang. Heeh, emoh wong iso muni mah kok. Iki pangan tenan iki lho. Ya, ora kare kok ya. Sing kandel yo ngene tere kok. Tapi kecil enggo. Lah iya mangkane bener nek sak ngono kuwi. Tapi ini morok-morok jadi aku dunia ini ke dobu bener guys ini kayak apa di kelomoh momoh tempe momoh berat momoh ya apa Mbak Ripa momoh ya tahu di santan ini pemirsa nyemek nyemek gak tahu tempe di santan ini nyemek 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 mak di pangan nih cahwi enak aku baru kemangan kok tidak guys dikei roti moh anu apa aku ya moh dikei panganan moh wortel kipang ya di pangan di krokoti nek emang deh gak mau emang emang nek gelem ya gelem pemirsa nek tempe mentah tempe mentah kan gak tau mangan tapi enak tipis ini harus ya guys telenan enak guys gini batam yang telenanku mbak gondol telenanku kalau yuk enak bener ganti parai ya yuk telenanku kalau yuk enak di guangnya nyacah lo kates lo makan pitik kali ini oh my god abis no dek jangan mau gak enak mau gak enak aja ora gelem ae pemirsa delok kok darani ngene Mbak Ripa anak ibu enak dikei mangan tempe mentah ngono. Apa mamah iki ya Dek, aku gak enak. Aku gak enak, Dek. Padahal bocah dhewe roh dhewe lah yo dipengi kok gak kena ngono. Nene. Ya iki iki kita lihat ya, Dek. Nah. Aja ngono hae. Plastik e. Mau mas sama. Ora hapok ya mah pokoke sah jare dhewe mentah iki. Ini gak penak. Enak iki. Lembut ah iki. Coba Dek, mainan. Ini mau tak piro tempe ini? Telu lagi. Telu? Mm-hmm. Ini tak piro lagi? Kasih nak? Kes tak pik dulu yo. Aku, aku aku buat seneng ni aku anak uang kayak dada. Mangan tempe mentah. Buat saya uang dulu nya, nya. Ambo, tak ada ni apa pemirsa? Eh, wis apa? Wis uang dia, wis. Belas ramah masuk. Kero. Salim. Gak. Hei anak mengerti tidak Salim mo. Warane mbok e wi. Ayo. Salim. Salim. Ora gelem warang. Eh, warane mbok e. Kero tuku jajan sik. Warane mbok e leh ke. Cah ki elek iso ben anak mlanang neh le. Tidak pemirsa. Dia jalur anaknya betul
tenan dulu eh biasanya wayu minor deh. Orang baik ini kerja yang ciri Yuna mbek kerjange mak ja gedhe ndi. Mak karo kerenjangem. Jangan jangan mbak yo. Tahune mentah ndi? Guyu. Ayam nanti. Kalau tahu mateng anak kora. Kerja. Wes ayo, Mbak. Iki lek kerupuke. Siji ae aku mau. Sing ndi? Sing iki lho, guys. Apa bancaan deh mae kok. Lah iki sore tuk papat iki lho. Yo macam-macam. Bancaan kok. Mae. Aku wis dinane. Yun pekno kerupuk iki, Yun. Ma, aku kerupuk iki. Satu. Sayang. Aku dekane ki rene, Cah. Enggak apa-apa dinopo. Ora maksude kok kuwi kan aja anget. Selasa. Langsung mlebu kok aku. Aku kerupuk ini, guys. Jangan yo ijek. Iki yo. Yo. Nek mbok tumpang mbene iki, wong nek numpang ora ono siji tutup. Ngono. Aku suara bang. Sayang. Enggak sayang delok ki, sayang. Jalem lho mbok tinggal piye? Ben, apa sutoh? Kok iso? Berarti sok ben ki wis seneng duwe adik ki ketara sayange. Ya ya. Mas pemirsa, mak emang ya tak syuting ngene mak jah ya apa kurang tempene pemirsa. Tahune iki golek sing asin badanku nek gedhi kan isi limon kan gedhe-gedhi ngono wis mampu. Lek prei berarti. Mbak, ora nek ya wis mampu tuku tah mentah kok. Wis tak. Goreng, guys. Iki dadi digoreng karonan iris-iris lho pemirsa. Kamu mau ini? Enggak boleh. Enggak boleh ya, roti ora gelem iki roti, Pak. Roti lho, Pak. Kurang lho pijakan tahune. Mau kadane pemirsa aja lho apa tempe mentah iki. Wo, alah. Nek tahu mentah ngono cah enak, Guys. Tempe mentah ya enak. Nang weteng apa? Tapi enggak boleh, Dik, 10. Jo, enggak boleh, Mo. Rong. Nani mamah. Dewe Mbak Cah kon goreng ngene ae. 30 jaluk mbok 30 no ndak boleh kerupuk mak kayak kerupuk ya kayak kerupuk 30 mbek iki jadi 2 40 iki kacange lho kesukup wis sakmene wis paling jadi ya ndak ya papat-papat kok nganu kok enggak enak sing wangi orang bias bahar ruang iki soalnya opo karek bancaan tok dingenane mak wis alter-alter ya wis kae anu bareng gak dipah maksudnya iki yo Mbak Ipa dhewe mak dhewe ngono pemirsa ya. Iki dadi ngene nek nek timbang kowe nek Mbak Yani anu aku ora apa-apa ora tak kongkon kok. Asline kan kowe kan ora kok. Lho, aku asline iki wisan terus kaya ngene. Ora timbangane dhewe-dhewe ngono pemirsa nek wong. Nek iki karek bantakan tak masak dhewe. Nek nane gak tak ngene lah. Rata-rata permisan bi kapungan nek Mbah Yahmi jangan nih iyo. Aku yo kerja yo ngono, menok rata-rata permisan kok. Kapungan nek semasak. Ndang kok saiki ya masak sampe masak ya masih santi karek bancaan maksudnya kok cara mono saiki guys cara mono tenok Mas Mandur cara mono saiki ya engko atrater sik umpamane iki karek masak kesel enggak ada meh ya adange kedua adange kesel meh dua kali kerja nek ngene iki kan kok wis gak murak-marik ya wis masake ning gone masakne kene lah gak apa-apa iki anu bentenan nilai kompor ada kompor dewi anu itu pemirsa pilihlah yang kok mendrap mendri di pemirsa pendek kaya di sini uang uang yo sudah tak berdang 20 kilo pisang jelas gelis sih saya ini tidak berselek saya ini tidak mendrap mendri ciri ciri mas palsu ini tu kok naku lah bu saya nguliran kok kok regulatornya kan enak ngurus enak level orang itu kena pora pemirsa coba kok komen enak kena enak pora ngomong kompor ini yo kompor itu servis yo pemirsa wis tak servis. Liyane mak, tukang liyane. Dadi servis ngono kuwi, ngene-ngene terus pet. Berarti kan ora cocok kuwi servis. Apa jalane gas kuwi sing cilik lambat ngono yo gak. Buntu. Yo jalane gas mbok akane. Pengen duwe nomor 1 duwe nek biyen. Saiki wong-wong do ndelok nyala-nyalan karo kuwi tak wedi ku. Tukune iso nek duwe. Yo sopan nek duwe. Amin. Amin. Ya wes pemirsa kemang ya dadi keseruane ya persiapan kanggo masakne dibutik-butik digoreng-goreng kok karek ngoseng karo abang jangan lupa di like komentar subscribe
Jelari bisa banyak-banyak di bawah. Iklan aja skipin terus. Bayaran. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hae, ya dadah. Mbak Lipah kakau anu.